Piye to? Piye kang guyu apa? Ji. Piye to? Ngomong apa kowe? Ngomong apa? Ji aku iso meber lho. Kowe guyon iki tenan ora? Tenan. Mebur ngimpi paling. Ayo tak buktekke. Ya kene lah delok aja. Tenan ora iki? Tenan. Preten. Ayo piye le mebur aku ora ngerti kok. Madhep rene wae mebur iki. Nah ngono kuwi. Iya. Lah kowe mebur piye? Oh. Mebur tenan kok piye?